Men. Untune ditilik. Biat ya. Ngosong. Kowe cukup nandas golek meneh. Ndase pada kayak waras ya. Men. Untune ayo Om. Siapa? Kowe untune ge mau butan. Untune butam iki kaya Om Waras. Iya. Om Waras kalau senyum ge Om. Jadi. Kena Om. Ting Om. Ajak ke nemen-nemen Dik. Yo. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saudara-saudara sekalian, Jodalai A. timbangannya gelut suka udut dulu. Udut dulu. Rokok apa ora? Ora. Larangan merokok dalam agama Islam hanya satu kali. Apa gua? Wala uduti wa antum sholati. Artinya Aja wani-wani udut ngar lagi sembayang. Panas. Udut dulu. Bubar mangan paling penak. Atis paling penak. Ketemu kanca paling penak. Sing ora udut tidak boleh. Goreng tempe bisane mateng. Memek kasur bisane garing. Ngapalaken Quran enda cepet. Lanang wadon paling penak. Assalamualaikum selendang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wah, komplit temen tang. Kaprimen? Komplit temen. Modale wong urip ning alam dunya pan ngadirna apa le? Pimen sih? Ya doa. Donga. Doa. Wah. Anger wong Jatilawang orang muni donga, orang ngerti muni doa. Nganggone donga. Oh, donga. Assalamualaikum. Kadang-kadang ngerti wong biyen ora bisa ngomong muni ain. Iya. Ahli sunnah wal jamaah. Oh ya gue. Alam ya jengal kaedahu. Orang ngerti alam ya jengal. Wong kuno ya. Wong kuno. Gue artinya apa? Salam itu adalah doa. Assalamualaikum berarti sampean kulo lan kabeh sing kumpul ning lapangan diwenehi slamet karo Gusti Allah. Oh, kum itu bisa mufrad bisa jamak. Artine bisa wong siji bisa wong akeh kum. Oh iya ya. Assalamualaikum. Selamat tok ya kurang ware. Kudune dingein rahmat. Rahmat gue apa? Rahmat gue mantune Sugri. Goblok. Rahmat gue bahasa Arab. Artinya? Bahasa Jatilawange gue disenengi karo sing gawe urip. Wong nggak ngerti senengi karo sing gawe urip. Suket godhong ngrewangi, ngadeg gembredeg ndodok gemroyok. Ya gue ya iya. Terus kayak ribut apa sih krimis? Sing nang arep kon jagong. Beneng buri weruh. Oh udan. Ya sampean maca Fatihah njaluk karo sing gawe udan ning ndaja udan no. Wong ki pawange wis 5 ki. Akeh temen. Iya pawange 5 mau barang tak takoni jebulane pawange salah pawang ula. Ya bener. Keliru. Iya ya kowe rahmat. Iya rahmat tok ora cukup.
neng burine ditutup nganggo wa barokatu. Barokah, barokah. Artinya teng Barokah artinya ana loro. apa bae? Barokah kuwi artine sing sepisan kuwi burukan. Burukan. Bahasa Arab. Bahasa kenene kuwi kebo jerum. Wah, kebo jerum. Kebo ki ngger jerum kira-kira kebo wareg apa kebo ngelih? Ya wareg. Wareg dakale anteng tapi Gayem. ngayem. Wah. Oh, barokah. Iya, wong barokah kaya kowe ora jelalatan, anteng kaya Kang Muhammad Tohari kae. Anteng. Wonge anteng pegaweane mancing karo nener. Be nyitak buku be akeh sing seneng bukune payu kaya kowe. Laris teng. Barokah, barokah. Sing keduane kuwi birkatan. Birkatan. Birkatan kuwi asluhum kuwi berarti sumur. Oh, Asluhum berarti kolam. kolam ya teng. Bisane diarani kolam, kuwi ngarepan ana bak nggo adus. Kuwi dawane 60 senti, lebare 60 senti, jerone 60 senti, kuwi ukuran sing disebut sakolah. Sekolah. Akhirnya mufro apa carane lazim ngonine kolam. Tapi diengsorna maring sumur. Sumur bisa bi'ri, bisa birkatan, bisa. Bisane sumur kowe nggo gawe nyusu sepanjang Umur. Nah, iya sumur. Andarane pedaringan jokoti berase terus enteng ora? Nyanteng. Enteng. Dompet dijokoti duite terus. Teng. Enteng. Desopito. Deposito. Kowe dijokoti duite terus enteng apa ora? Enteng. Oh, enteng, tapi sing arane sumur dijokoti banyune karo tangga teparo, malah tuke banter metune banyu bening. Mulane karo wong kuna kowe ngomong, kowe nang ngarepan gawe omah aja nutup sumur. Kuna, wong kuna. Apa kowe kuna? Wong kuna kowe lagi aku durung ana, karane kuna. Hari kuna makuna. Kuna makuna aku durung ana, biunge nyong urung ana. Mane nyong urung ana, man nyong urung ana. Kuna makuna. Oli ngomong, kowe angger gawe omah wis ana sumur aja ditutup. Dibuka. Bocah nom saiki lah kuno wong wis ana sanyo. Ya. Iya. Ya, barang listriknya mati repan ngising be plonga-plongo cewoke ya. Listriknya mati sih. Iya, Pak. Itu sumur. Wong kuna kuwi angger ngen pitutur maring wong nom, kuwi titis. Tapi kadang kala bocah nome ora gubris. Kuwi sing arane kualat kuwi kaya kowe. Walat. Iya ya, iya nger NU itu berarti lagi nyong ceramah goneng TV Islam di Amsterdam, Belanda. Coba banget landep perek ngono kok. Si perek timbang neraka ta men. Saiki jarak sing paling adoke Mekah ya, Kang. Bimen sih. Lah munggah ka Mekah jarake karo Purwokerto anggere pangpan munggah kaji. Kuwi jarake 15 tahun. Ih, si bisane. Mulane nyong munggah kaji ini kok tang wis Mekah wis perek. Nah iki Mekah. Tuli iki sing wis pada munggah kaji jarane nyong ora susah munggah kaji maning wis gentenan kok sing durung. Benar iya. Wong wajibe mung sepisan. Ana amalan-amalan tertentu sing bisa mengganti ibadah haji. Kowe wong melarat diopeni, fakir miskin diopeni, yatim piatu diopeni. Aja ngopeni randa soten randa sing ayu tok. Gedik sisan kali. Iya ya, sebab yang namanya haji al-hajj bila bisa khoyanil bayat wa al-hajj bi bayatil akmal. Artine Mbuh. Artinya bahwa haji bukan cuma ketune sing putih, tapi haji adalah memutihkan amal perbuatan. Ya kowe. Haji saya kira rukun Islam kedua ya. usah kelima. Kedua. Kedua. Si bisane kedua pimen. Kedua apa sih? Salat tuh. Nyatane akeh wong munggah kaji ora pada gelem sembahyang karib. Rangkatane harus oleh gelar kaji. Ya Allah. Kayak mikir sholawat apa rane? Sholawat Fatih. Fatih kuwi artinya apa? Ya membuka. Ora bisane wong ke pada sholawat primen sih. Wong pada ngomong Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wong jawabe Allahumma sholli alaihi. Iya itu maksudnya apa? Lah ya nyong diterangna. Ya hanu pada. Yo jajal ya nyong tak sholawatan ya. Kon-kon ngemelu ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kowe maksudnya apa? Maksudnya apa? Ngerti-ngerti ora. Kowe maksudnya apa deng? Maksudnya diterangna deng. Sing arane sholawat kowe sholat ya sulu sila sholawatan. Artine aru-aru karo Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Aru-aru gawe proposal. Bisa nih gawe proposal ke Kang Endem besok bisa bareng-bareng karo Kanjeng Nabi manjing maring swarga.
Oh iya ya. Swarga kuwi nang endi? Ya mbuh wong kiyaine burung tau weruh sing ngarane swarga. Iya ya, nyong mantakon karo wong mati sing ngarane swarga neraka kaya ngapa lah ka wong mati balik maning. Akhirnya kan bingung kene no. Iya. Sing ngarane swarga akhirnya njukut dalil adunya masraatul Akhirat. dunya kuwi sawahe akhirat. Gampang wong pan manjing swarga karo ora gampang pete. Pimen. Angger kon tanggane dalam waktu seminggu tuku motor ping 3. Atine kon semromong apa bombong. Oh. Iya. Ora usah dijawab, ora ngandel nyong jawabane sampean. Kuli nagara kok. Iya ya, iya kok lagi ngising bae dieling-eling. Ya nyong termasuknya manjing maring swarga apa ora? Iya. Oh iya ya, bisane swarga kuwi jaminane Kanjeng Nabi. Kae sih lagi peristiwa Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Lagi Kanjeng Nabi munggah maring Sidratul Muntaha ketemu karo Gusti Allah. Gusti Allah. Kanjeng Nabi sujud sembah at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Cara kene cara bahasa pewayangane, duh Gusti kula ngaturaken sembah pangabekti ingkang abdi dalem kula Muhammad ya kowe. Iya. Allah menjawab assalamu alaika Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Selamat tumrap siramu hai Muhammad, barokah karo slamet diparingi swarga. Kongkon manggon kuning swarga, kongkon nyicipi swarga Kanjeng Nabi. Gelem apa ora? Kanjeng Nabi mboten purun. Sebabe lagi mangkat weruh anak umat dipanggang kuning neraka jahanam, kerucit-rucit atine Kanjeng Nabi. Nangis delengna wong-wong pada kuning neraka. Sing pada manjing neraka, mbuh ki wong salapangan ki prengasane ngesuk kiamat kira-kira kaya pan manjing swarga pan neraka. Wis kiai-kiai sing pada jagong we, kira-kira ngesuk kiamat kira-kira primen le. Ya. Iya ya. Lah iya. Manggane swarga kuwi ndekene wong bersih apa ndekene wong kotor? Bersih. Bersih. Lah menungsa kuwi nggone kotoran apa nggone kebersihan? Wong sing oleh sebutan subhanallah ki mung Gusti Allah. Allah. Lah nyong bisa ilate kaya kuwi sih. Sing penting dudu cangkeme, sing penting pokoke amale. Wong ilate kuwi wit lahir cawang. Ngepang kaya ulah. Bener ngeses. Iya. Oh kayak gue. Iya kayak gue. Oh iya tadi. Lah saiki menungsa nyong tak takon. Mulane arane ngaji bolongan sangapan ditakoni siji-siji. Iya ya. Cangkem kuwi nggo apa? Mulane nyowingi maca hadis. Pimen. Nembe oli sing gurune nyong. Wah, anyar ya. Ana wong loro sing dijamin swargane karo Gusti Kanjeng Nabi, ya kowe wong sing bisa jaga cangkem karo bisa jaga atorik yutaf baina fakten. Apa kowe? Dalan sing panggonane jelempet neng pupu loro. Kowe bisa dijaga, lorone cangkem bisa dijaga. Soalnya arane cangkem dicangcang supaya Mingkem. Angger cangkem tulis senengane adu domba, cangkem senengane pitenah, cangkem isine apa maning? Rasane tumbak cucukan, tumbak dicucuki. Kowe berarti dudu cangkem. Nging sore cangkem. Apa sih? Rumus kimiane CO2T. Bahasa Arab sih apa? Bahasa Arab. Bahasa Arab alcocotun kowe mateni wawu. Iya ya, iya. Oh, berarti menungsa urip ning alam dunya pasti nglakoni dosa ora ketang gede cilike, mesti ngrasakaken swargane urung karuan, mesti ngrasakaken neraka. Mulane Kanjeng Nabi dipasrahi swarga mboten purun. Kanjeng Nabi wangsulanipun assalamu alaina wa ala ibadillahis Sholihin. Nyong gelem manjing swarga ya Allah anggere bareng-bareng karo wong salapangan kiye ndak bareng. Iya ya. Kok nangis? Iya. Terharu teng. Ora. Apa sih? Ngeli. Kencot. Jare kon banser. Banser ora wedi mati, banser wedine ngeli. Mulane karena banser kudu disegani karo di lawuhe aja segathok ya bonjrot barang. La Allah.
Iya. Nyong sangin senenge karo sampean, Kang. Sampeyan raine kaya iki ya. Burak rantak tapi atine apik nemen. Iyalah. Wong sing arane ayate Gusti Allah nyiptakaken mati karo urip, liyabluwakum ayyukum Ahsanu amala. Iya ya, iya. Iya ya. Man mahabani kana Ma'ifil jannah. sapa wong sing seneng karo Kanjeng Nabi, besok bareng karo Kanjeng Nabi mlebu maring Warga. nah, sing solawatan aja cangkeme tok. Sikile melu solawatan, oh bro. Maksudnya sikile amal perbuatan akhlak dan iktikate Kanjeng Nabi melu ditiru. Aja cangkeme solawatan sikile melu setan. Menggo dong ning akhirat cangkeme manjing swarga sikile manjing neraka. Lah pelakangane melu sapa? Iya ya deng ya. Iya, kita ngomong terang-terangan belak-belakan. Iya. Wong kaya nyong apa modale? Pan manjing maring swarga modale apa? Sembayang ora tau genah. Sembayang ora tau genah. Biyen zaman sahabat maca Fatihah kasar. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi atine para sahabat bolong ya anjo kok. Tunggale wiridan, angger wiridan zaman sahabat wiridane meneng. Sebabnya atine wis bolong wusul karo Gusti Allah. Angger saiki wiridane kudu wiridan banter Fathul Bari. Angger wong saiki tuli wiridane meneng ngantuk temenan dekok. Turu temenan. Kayak gue ya iya pada ana wiridan banter. Pimen carane. Pimen acaklen. Apa? Wiridan banter. Wiridan kon artinya paham? Apa sih? Wiridan itu dari kata-kata waroda. Waroda waridi bojone bawon. Kowe duwene keinginan, wirid kowe duwene keinginan, waroda. Setiap orang mesti wiride sejen-sejen. Iya, kayak gue ya. Bara-bara ana wali ana tapiin. Saiki wong pan ganti lurah gampang nemen. Luru calon lurah, wah pirang-pirang calon camat, pirang-pirang calon bupati kayak gereja, kayak Kabupaten Tegal Limang Pasang. Tapi goleki calon pengganti kiai dan calon pengganti ulama belasan tahun, puluhan tahun durung tentu anak siji. Oh iya ya iya, mulane yo saiki pada dadi kongkonane ulama. Kon ngerti bisane dalang disebut ki. Pimen sih? Ki berarti wong tua. Oh, kita kaki-kaki. Bisane dalang sebutane ki, ana sebutan sakecap sing ning ngarep sing ora disebutna. Apa sebutane sing ning ngarep? Rik. Berarti dalang kowe nganggo ki asline kirik. Kirike siapa? Kirike para ulama, kirike para wali. Kirik bisa mancing swarga kayak sih asabul kapi sama kirik apa deh? Kitmir. Wah. Oh iya ya. Atawat ki dalam bahasa Arab adalah rineksa dening Gusti Allah. Kayak kue mulane ki. Iya ya deng ya. Iya. Ya wes. Kue kayak gue ya. Iya. Jadi tawasul karo Kanjeng Nabi, sholawat. Sikile kudu melu sholawatan gandeng Kanjeng Nabi saiki wis ora mawujud. Kanjeng Nabi wis ninggalaken pewaris kenabian kepada para ulama. Pada ulama, kayak sih al ulama'u Warasatul anbiya. Iya. Ora sih ke sebutan kiai gue apa? Kiai gue artine bisa ngayai, multi talenta. Kenapa Kanjeng Nabi disebut dengan uswatun hasanah? Sebab Kanjeng Nabi dadi apa bae bisa merantasi kowe Kanjeng Nabi. Angger wong saya kita beliau tukang kayu durung tentu bisa dadi tukang batu. Tukang kayu karo tukang batu durung tentu bisa dadi tukang listrik. Tukang listrik durung tentu bisa dadi tukang jahit. Tukang jahit durung tentu bisa dadi tukang mancing. Tapi yang ada Kanjeng Nabi uswatun hasanah adalah semua pekerjaan dan persoalan Kanjeng Nabi bisa merantasi kabeh. Mulane nyong pokoknya sing penting program unggulannya apa? Nyong ora bisa mancing swarga karena nyong tahajudnya kadang kala ketinggalan. Esok kudu mangkat jam 5. Tapi birrul walidain, hormat maring wong tua pendolemen. Hebat. Maring bocah yatim, eman. Maring wong melarat ngopeni. Sebab pintu swarga kuwi akeh nemen, Kang. Oh, lawange swarga akeh. Akeh. Termasuk wong mendem-mendeman apa? Swargane wong mendem ya ana, Kang. Ono aja, lho kono swargane wong mendem. Diomongi kok.
Sebab mbok besok koning swarga kowe anak kali papat miline beda-beda no. Apa bae kowe? Sing pertama kali miline banyu mes-mes. Zam-zam. Zam-zam. Diwali kan mes-mes. Mes. Kan macane sing tengen no. Iya bener. Mulane ning nyong ning Tegal anak Arab adol sarung. Tapi men. Tulisannya ditanggung tidak luntur. Barang tinggo ning omah dikumbah luntur. Kan protes, "Tuan, ki anak tulisannya monine Tidak luntur. ditanggung tidak luntur, bisane nyong tekan ngomah sarunge luntur." Jare tuan-tuan Arabe, "Oh, angger Arab ki macane sing tengen. Ditanggung tidak luntur diwaca sing tengen, luntur tidak ditanggung." Ya. Payah. Macane diwalik. Nggih. Macane diwalik. Payah kaya. Wong arek itu kate ala kuwi kapak-kapak nanya mesti Iya, ala. iya, iya. Mulane Kanjeng Nabi kuwi diturunan yang Arab. Bener. Wong Arab kuwi angger jahat permanen, ora bisa dadi apik kowe wong Arab. Nemen ya, Dok. Kosok baline angger wong Arab tuli jiwane apik, ya langgeng permanen. Kok kon salah kaya ngarang-ngarang. Kuwi mulane Kanjeng Nabi Mekamat kuwi diturunaken koning Arab. Iya ya Deng ya. Iya. Oh, berarti ngucap sholawat gue mengajukan proposal karo Kanjeng Nabi enda bisa diaku karo umat Kanjeng Nabi ranah sinar spektrum kenabian ayo pada dilakoni antarane takon kiai aja takon nyong tak dalang dalang ya dulu dalang enak sorope wong demenan ya ana Imen. Imen aku sorope. kana ya kunu konangan kowe wong demenan yo maca sholawat apa padang bulan baik Habib Lutfi oke mau sholawatan bareng kabeh salapangan wis ngerti kabeh iki ren minta 93 sholawat ki digawe Habib Lutfi karo aku tanggon dalang saiki lagi dipopulerkan oleh Habib Syekh Asikap Solo ayo gue ya ayo monggo musrik musik padang bulan padang di koyo rino bulannya sing pirang-pirang dina ndeleng lakon senteng kayong sinar wajahe kayong redup kon lagi susah yang anger mikir iki Kang susah ora umum Kang susah kebutuhan ora nyong pajak nyong ngadirna gedang tok kae cukup umahe gubuk mboran sing penting kena nggo turu kena nggo sembahyang Iya bener. malah nyong angrana curut kudanan bae takon mancing meneh curut turun ning jero kene Iya Capek ya, doyan. lah ora curut yang maluke Gusti Allah Iya Tak bener. kira patire. mulane kan Mbak Wasil mbiyen Mbak Wasil Kediri mbiyen anger jam 2 awan ambene kan ngene kaya pring isine kan tinggi Mbak Wasil budak lambi tulik ngleleng kaya ayo le mangan le waktune mangan le ya ngono tuli awake di apa cokoti karo tinggi Pasrah ya. pasrah nyong wis oleh saminggu kayong gerayasan bae Kang nyong ngimpi ceritane Kang lah wong ngimpi beka sing arane wong ngimpi kuwi kan karena menungsa lagi turu raga karo nyawane ngletak sing mangkat sukmane lah sing arane sukma kuwi kaitane karo pergolakan perkembangan urip ning alam dunya kon ngimpi apa ngimpine Kang desane nyong Karang Sembung wong nyong saiki ala-ala mbok ala nyong dadi lurah Kang dipilih karo warga ya orang muni kaya kowe gandeng lakas sing gelem dadi lurah wong sing arane lurah kowe ya Allah ngelu nang sirah lurah kemien ta bekel sabek-beke nyekel nang bekel saiki kebek sekel wong dadi lurah kowe api kakayang apa tetep dirasani ala mulane ngar wong dadi lurah kudune diniati ngibadah Iya ibadah. kon ngimpi apa ngimpi daerah Karang Sembung kene kunggahan banyu ilange banyu anak ula telung gelugung glipet maring awake nyong Kang porang nyong kototan ndase nyong pangan karo ula nyong gembor-gembor ya Allah nyong tiba sing amben blek jebulane pas goneng masjid lagi tarhiman lah kon ngimpine jam pira ya sekitar jam 3 berarti orang ngimpi yo sih lho kan ngimpi ngerti jam aduh ki wong tak gulune sisan apa tak gulune iki maksudna ta eta saparantos nang ngimpi kalajengaken eta ngedubrak ngaliat jam eta mah pukul 3 mon Ngon. oh
Kang tabir mimpi primen Kang? Nggih, tabir mimpi kuwi sing bisa mung Nabi Yusuf tok. Ya tapi kan menungso urip nang alam dunia kon maca Quran kan berarti kon melajari tabir mimpi, anane ilmu palak, ana apa? Ya wis. Saridik bayi adeng. Iya, ngimpi kuwi dibagi patang perangan sing arane santri ngimpi pandita dora. Santri kon awan kas pacaran karo si Fatimah. Bengine ketemu Fatimah, esuke nglilir katoke teles. Warane impen-impenen. Oh iya ya, warane santri. Sing keduane ngimpi ana wong melarat. Anake mriyang. Pan digawa maring suket emas, orang duwe duit. Puskesmas ah. Puskesmas suket emas. Apa maning digawa maring Marsaid. Rumah sakit. Sangkin melarate akhirnya biyunge keturun ning ngiringane anake. Lah kowe ana suara langka jongkot, kowe anake kowen dijamoni godhong suruh sing ganjil digodhog 2 gelas dadi 1 gelas. Sangkin melarate impen kowe mau dianggap dokter, dilaksanakan mari temenan. Mriyange iya wis ngarane ngimpi pandita kowe ngimpi sing panekani kowe waktune ya jam 3 kowe mau biasane ngimpine kowe setengah wangsit aja meten-meteni ora meten-meten iki berdasarkan ilmu falakiyah Rangga Warsita. Oh iya apa sing ning impen ki biasane pan kedadian hijine maning sing nomor 4 arane santri ngimpi pendeta Dora kuwi artine goro. Kowe sing arane wong ngimpi kowe sebenere hakikate goro. Ngimpi nemu duit barang tangi malah kelangan duit. Kowe ngimpi goro. Iya. Lah pergolakan impen kowe dikaitane karo tentang makanan Arno. Panganan. Iya. Konar mangane cathok rawok. Iya. Daging apa bae bles, ora nganggo ukuran. Yang ngimpene mesti ora apik. Iya. Serang-serangan. Wong arep puasa kan kadang larang-larang ngimpi yo. Wong nyong bae saking senenge melek turu ngimpine lek-lekan. Iku ngimpine apa sih? Banjir, Kang. Banjir leksarane be. Anak basah. Basah siapa? Teles. Kon kayong pan kesemprok ngaradan kon. Aja kaya kowe, Kang. Banyune butek, aduh Masya Allah. Terus ula ngulai pan diplatok ndase. Aduh kayong ya Allah. Ana saran, Kang. Ana. Apike pimen, apike kon segera foto. Gua apa kowe? Gua apa? Gua sampul Yasin. Oh. Dicek tarenan kok malah meden-meden. Ora ki nyong yamene ya panerangna selendang. Ki negarane dhewek sing arane Republik Purwamadenda kan lagi kelangan pusaka sing arane Mustika Merah Delima. Lah kuwi ana dukun arane Mbah Alimun Fajir. Kowe jare bisa weruh sing nyolong sapa. Lah demonstrasi kuning ngarepe alun-alun gawa ember dalai banyune didalai kembang terus bakar menyan dari sing katon kowe kowen selendang sing nyolong aja kaya kowe to Kang ki nyong mene iki gawa informasi kok mulane bener kowe mikir impene kaya pan pas nemen aruan nyong mati paling-paling warisannya ya Pak Kubon darah tok kaya kasing kaya saiki panjenake wong pada adol fitnah deng hati-hati deng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten sampean? Aku pejabat negara Purwamadenda. Weh. Kamu wis tekan kene iki. Banjire pan teka kowe. Aja meten-meteni, Kang. Stadepe kon nyolong apa ora? Ora. Nah, fitnah itu lebih kejam daripada tidak memfitnah. Monggo mlebet. Nggih, ayo. Kiai Alimun Fajir. Ana apa? Monggo mancing ki omahe Srendeng. Candak pun Srendeng.
Bocah loro sapa kon sing arane Slendeng? Heh. Namine Slendeng kula Kiai. Mburine sing kaya codot sapa Ki? ngapes tuh. Namine pun Lupit. Sampean sinten Kiai? Aku arane Resi Fajir, Yalim Fajir. Kon kenalna? Nyong arane Rasmun. Nyong arane Rasmin. Nyong adine Rasmun. Ki nyong kadang kala ya bingung karo kon, bisane kon metu dingin, bisane kon kuwi adine nyong primen to isi. Angger bocah kembar kuwi biasane angger sing metu dingin kuwi berarti adine. Sebabe Kakange ngalah. oh iya wong kon biyen metune tak jejeg ya. Mulane ndase kaya melon kaya kiye ya. Wong kon be pada bae karibut. Aja tukaran oh. Mangkate sing omah bareng pada bene PKB tukaran. Ki nyong teka mene Slendeng Dalem aja lemes-lemes. Mau kayong deg-degan nemen ki ya kaya. Ki negara Purwamadenda kowe lagi kelangan pusaka sing arane Mustika Merah Delima. Lah miturut kesimpulan sing nyolong pusaka Mustika Merah Delima ki kon dasare napa Kyai? Dasare istikhoroe kabeh para kiai-kiai, anak ember diwadahi banyu, terus anak kembange dibakar menyan, ana wujude kon. wis balekna bae timbang remuk ndase kon. Ki nyong ki pejabat ki sing apa kowe mau sebagai eksekusi sing kok ngepruki kon nyong, simpan bandakon nyong. Arane Letnan Kolonyet ki nyong. Kolonyet. Kowe ki ngaku bae wis. Bimendeng. Pimen ya. Saiki kaya ki bae. Kapamene
mesti kamera dilima gawa mene terus engko tak gawa kon kok aman. Yai niki kula pun 40 dina manggon ning omah. Awake kaya ora karuan bendina pe dikeroki terus. Kelangane kapan? Kelangane seminggu yang lalu. Ya berarti ngawur. Terus kaya nggih anger wong tuduhan berdasarkan banyu sing nang ember. Kowe hebat nemen Kyai. Para koruptor bisa dicukut nang ember kaya kowe bisa katon kabeh oke. Kowe tak kayane sampean ngarang Kyai. Ngarang. Terus wonten unen-unen mutiara hikmah man khotama bi hoiri aini fahuwa awalu sayatin. Sapa wonge nuduh ora tau weruh dewek berarti awal perbuatane setan. Ngerti apa ora? Bisa dalil kon ya. Tupe sing dalil wonge kaya iki ora oleh. Ih, kayong pinter nih. Meneng kon aja. Iya wis. Tangi Kang aja ndungku Kang. Iya wis. Primen sih. Kudu dilawan ya. Orang dilawan percuma. Dasare takabur minal mutakabirin as-sadaqah. Nyombongi wong sing sombong sedekah. Apa sih? Jadi sampean ki aja endi wonge oke. Matane. Yang mantannya ngerurung minum kopi kayak menar-naran. Dia ngerwong salapangan semene noblos PKB itu menang dia ya. Iya. Ya wes pokoknya sing penting wong-wong PKB nih. Partai itu bisa disenangi masyarakat atau ora tergantung kadere. Reseh apa ora? Angger kader ya benar. Angger kadere apik mesti dipeloni, angger kadere reseh. Tuh yang harus danti aja cobol cangkeme. Reseh sebor aja tuntangi sing wingi-wingi. Kembali ke kamu. Apa sih? Bisa nih gentak-gentak sih mau kayak bisa nih gentak-gentak sih. Nyong orang lawan yang nyong bosok dewek. Fitnah kok. Sampean tak ngomongi ya. Pangapunten, sampean iki kiai. Tapi nyong orang ngerti, ki kiai palsu apa ora wong ulama ki werna loro. Ulama sing uksu karo ulama sing uktin. Ulama sing uksu ki berarti ulama sing ngedol ayat, ulama sing keluyuran maring pejabat, ulama sing ngesahaken perbuatan jahate pejabat. Dupe pondok pesantren wis dibantu, dupe wis dingin duit akeh, ditokokna mobil bae, ulama kowe kaya sikile ditangcang. Akhirnya apa? Nurut karo ucare pejabat sing pan korup, pejabat sing jahat, kowe arane ulama uksu. Bisa ngertiinan ya? Yang beketer kok bisa nemetin kayak kuya. Bisa pinter nementing. Yang kayong sing omah kayong ora kerasa ora apa kayong muncul di kuning kono kaya. Mau dia ngomong apa dong Jadi kata ngaten. Musti kamera delima niku mboten mawujud barang. Bisa nilang si primen. Mustika merah delima. Merah niku cekelen pemurah saka kurbing dumati. Menungsa dieman karo pangeran, dimurahna karo pangeran. Sapiranti-pirantine pan mangan sega digawekna pari, pan mangan pari wis digawekna geni karo banyu nggo godhog. Sawise dadi sega dingen peralatan cangkem, sawise dipangan pesesek kuning weteng dingen peralatan arane silit nggo kangge ngising. Pemurah sing Gusti Allah kok dicekel kok dinikmati sing temenanan kok dijaga sing temenanan. Cangkem kudu dijaga, dicangcangin ndak bisa minggem. Kowe kaya kowe cekelen pemurah sakap kurbing dumati. Delima berarti delengen 5 waktu. Manusia terutama ke dalam keadaan rugi ila ladzina amanu wa amilus sholihat. Watawa Sobil haqqi wa tawassaw bis sabr. karo kena goboke kok sampean. Lah kang ngomong muni nyong apa berdasarkan ember banyu sing ana ning ember itu tidak sah dalam delik hukum apapun tidak sah, hukum Islam maupun di dalam hukum negara ora sah. Nyolong kudu ana tanda buktine, kudu ana saksine, kudu ana kerugiane. Lah nger tandane mumung banyu kaya kowe umpamane banyu kowe mau sing katon iki ndase kunyuk-kunyuk loro ki primen. Bisa nyong sih. Tuh nyong ya dipenduk kayak menang bebe ya. Primen
main sithik. Ayo ngana bener ya omongane slendeng. Lah kon bisa bela-belaan sih. Wong nek kon meni kon nyekel si slendeng. Mun ngeten mawon Kyai. Primen. Rencana sing sepisan debat amang sawani ya wong setengah edan. Rencana kedua, Minggir sampean. Mangke kula tak ruda paribeksa. Laka maling wale yen ora digebuki. tak pasrahaken karo kon Rasmin. Beres. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Mutafailun, mutafailun, Hajabat humma, hajabat humma, mutafailun, mutafailun. hajabat humma, hajabat humma. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Mutafailun, mutafailun, Hajabat humma, hajabat humma, mutafailun, mutafailun. hajabat humma, hajabat humma. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ki kaya ki bae slendang. Ya. Apik-apikan nanten bae wis karo nyung ya. Nyung mene gawe duit akeh, gawe beras, apa, gawe bumbu-bumbu. Wong nyung ngerti kon ki wong melarat, umahe pik kaya kena nggo mropos curut. Kontak ngin duit, tapi kuwi miki mesti kamera delima gawe mrene. Paham? Nggih, Rasmun kontak kandhane ya, Mun. Ilange pusaka negara ki ora mungkin dicolong wong bodoh kaya nyong kaya ki. Soale ora duwe niat, bae ora duwe ngimpi, bae ora tau duwe pangrong-rong harta negara ora tau. Ping pindhone wong-wong melarat kaya nyong ki ora sesandingan karo APBD, ora sesandingan karo banda negara. Lah bangsane kaya raimu ki kan pejabat. Kulina ngolak maring duit dadi umpamane banda dunya negara kuwe ilang kuwi mergane wong-wong sing kaya kon iki ya, pejabat-pejabat kaya kon. Wong ala kaya nyong, wong bodoh kaya nyong ora mungkin ora duwe kuwanenan temenan. Ayo ngana nyatane kuwi. Kon meneng bae itu liyo, kaca. Bela di mana? Bela di nyong. Orang susah ngomong masalah kayak gue. Panjang nyong kerasa. Wong korupsi ya orang mungkin kon sing korupsi mung bangsane kayak nyong. Tapi kan sangat pinter-pinter rek. Nggih. Kon ucul saka hukum menungsa, ora bakal ucul saka hukume Gusti Allah. Paham? Fa ina ma'al usri yusron, ina ma'al usri yusron. Kon paham bele? Ya ora wong kafir kures kon tunggale. Abu Jahal kon tunggale kok. Orang kayak gue ke kembali kepada persoalan. Kon soalnya nggak orang gelem. Maksudnya kon patak paksa, patak kebuki kon. Aja kaya gue. Sing bela dia tak kebuki sisan. Kon ya tak kebuki. Paham? Nyong gawa pasukan akeh. Pimen Kang, lawan beo. Lawan tenan. Pangestune Kang. Cuman kantine wong tuane nyong. Kon maksudnya pan lawan apa-apa nyekel karo nyong? Tak ruda paripaksa. Panti kroyok. Panak keroyok karo prajurit-prajurit. Belalangan kepedek bencelentik aja maning slendeng. Panapa kon? Tak lawan. Oh, kon wani karo aku. Wani nemen panapa? Kon tak keroyok. Alam model apa kon? Aja kaya rasane apa kon? Sabar, sabar. Satu lure otong. Mus nyong pokoknya nggak lagi dugal kayak gini ya, kayak mbok merem nyong deh. Nah, ya bocah kayak gimana Kang? Wes bener dilawan. Cuman kayak gini. Nyong pentakon karo kon. Takon apa?
kon kepan ngelawan karo prajurit Purwamadenda, sebagian prajurit, dan itu pribadi-pribadi, itu prajurit wong lakas tempel lek nggeledah nyong belakas tempel lek, berarti itu adalah ilegal. Kon bisa gelut ngece akhir Ngece. jurus anamira 5 wis 4 5 sing pertama ngantem Kang ngantem pindone ngepong nah endah nah Ping telu nek nendang ping papate. Ping papate. nangkis Ping lima nek blayo kuning belayu. Dar karena musuh seket yang dewekan sih pan bunuh kediri. Iya bener sih darane. Ndelok jajal kayak apa? Kon pantak coba tak antem jajal bisa nangkis apa ora ya. Wis. Edan ah pentol nemen ya. Nah, kiarane tangkisan luar. Kiarane cek tangkisan dalam. Nah, anger cek shut awas gerak patah tulang tugel tangannya sampean Kang. Reketek gimana? Imbuhe gulu. Nah. Gimana ya? Oh iya ya lah sih darane. Jurus apa kowe, Deng? Jurus apa? Jurus naga terbelit utang piutang. Wis stres kayak gue. Iya ya, ndeleng kaya apa? Spiral incae kon panadai jurus aku. Siap Kang. Hop wis. Oh wait, sih. Hop wait. Hop wait. Ya wait. Wis lah. Cuma kon hebat ah. Bisa kon bisa weruh maring jurus nyong. Apa kuncinya? Pernapasan penting nemen pernapasan. Contohnya wong gede kayak ngapa lah kenapa saya batang ya. Iya sih darahnya apa sih? Pertama adalah napas dasar namanya Shin Shui Hui. Apa? Suike. Shin Shui Hui. Pernapasan dicukut sing cungur ditokna sing cangkem. Jajal. Ya Allah. Apa Deng? Mambune cengkol Kang di nyongge wong lagi senang-senangnya jengkol luru obat Deng. Luru obat apa? Pimen carane lu bar mangan jengkol endah aja mambu jengkol angele para nemen goblok sampean ora takon karo adine sih. Ana obate ana lu bar mangan jengkol endah aja mambu jengkol ana obate larang ora gratis. Wong kuwi herbal. Batik herbal. Alami ya, alami, generik masuke. Alamiah. Lah nyong dituturi ya kena, cukutna luruna, kotak luruna, temenan. Tapi sampean aja lakapan tangan ya kon. Ora diabetes, ora darah tinggi, ora. Terus kemudian kolesterol, ora. Asam urat, ora nyong normal kan. Ayo apik kowe. Obat darahnya lemas sawaji, ora. Obatnya apa lemene? Angger sampean pengen lubar mangan jengkol ora mambu jengkol, iya. Lubar mangan jengkol mangan tai. Wis mambu tayo. Nang mambu tayo. Lah sing penting kan orang mambu jengkol. Asem kurang aja. Cara apa? Terus pernapasan yang terakhir adalah tarik napas mana ke? Kisir hasana. Reketek, ane meneh reketek kan? Nah, ilah yang reketek. Le jajal. Maning. Ping telu. Tahan. Mangkane pas lagi tahiyat toh. Terus kon jare banser. Iya, duwe oli-oli pencak sing bahas Mas Ari. Arane pencak kuntulan. Sing diwaca ngene bar sanji ya. Karo maulud tiba ya. Ya hadro, ya mah hadro. Ci ro lu pat. Heroman wato yasaro Iwal musyafa fi waro alam alwi ala ila dairabu bisoma sholat gabung pencak kuntulan tinggalane NU Banser Solo ala Sayyidina Muhammad Allahumma sholli alaihi. Yo. Heruman fatoya saro Iwal musyafa fi waro alam abi wala illa dairabu bisoma sholat النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه خير من فتوى يا سارة هو المشفى بوارة
البركة كل من صلى عليه خير من فتح يا زهراء والمشفع بواره على النبي ولا إلا دائرة بصلاة صلاة النبي صلوا عليه صلوات الله عليه فينال البركة كل من صلى عليه خير من فتح يا زهراء والمشفع بواره على النبي ولا إلا دائرة بصلاة صلاة. Ora kerasa apa keprimen sih di? Ora isin ora apa ya? Orang bisanya pada gegeran apa ya? Kue bokonge dang bokong. Bokonge kue. Ada apa dengan bokong saya? Bulane Biar dimek lara ya. kok, bokongnya dimek. Tapi kayong sejen dan semriwing ya. Nilai ya kayang apa kayong? Masya Allah. Kejam nian kamu ya. Di hadapan para kiai saya ditelanjangi sama kamu. Nah, Saya menanggung kemaluan nih. Padahal kemaluan saya menjadi besar sekali nih. Tala ini kena dong lah. Tala ini Wis kok. anggone apa sih? Ketepuk. Oh, Dasare. Nyongar nganggo sabuk. Bimen. Wudunen. Terus dasare jelei nang. Dilai primen sih? Lalu ngalungar to cawetan. Ya asal usulnya ta bisa nyong orang nganggo cawet. Pimen. Nyong ngaji karo kiai. Iya. Kue pakaian sing besok dadi saksi kon ning akhirat. Kue anger wong wadon loro, wong lanang siji. Oh. apa sih? Wong wadon loro apa kowe? Kutang karo cawet. Oh, lah wong lanang. Anger wong lanang cawet. Oh. Besok cawet kue mau pan ditakoni karo malaikat. Aku nih pimen. Kon ki mlurut, kue nggo apa? Kowe. Iya. Ya nggo bojone, apa nggo wong wadon liya. Kue mau cawet sing dadi saksi cawet. Oh iya. Wong wadonnya kayak kowe, kon ki cawete mlurut ngladeni lanange apa ngladeni sapa? Ya kowe. Iya. Mulane tak pikir-pikir ndang kon nyong ora sana saksi deh, dadi nyong ora susah cawetan kayak kowe. Menghilangkan saksi. Menghilangkan saksi. Barang bukti. Iya. Tapi kayak kowe nyong anger ki apa anger nganggo cawet embuis kayak Pimen sing sih. awet suka awet cilik nyong. Pimen. Pelakangannya mesti ledes. Alergi. Alergi mungkin ya. Iya saya ya Allah. Dasare ceruwakan apa nih? Jeruk apa? Lah ngising urut cewek. Lah ngising cewek nggo apa garing peng lotok dewek. Goblok. Irit banyak ya. Ya wong golek kok diukur masalah ngising. Oh, ono sing ngising metune tai nyong ta ora. Betulnya apa? Sebetulnya. Mulane kon nggih panjak-panjak karo sinden-sinden kudu terima kasih karo nyong. Si bisa. Siti makasih Pimen. Oh, entah mangkate ngene bis, Iya. ngene kol, ngene apa kowe elep. Iya. Enak kok. Enak. Lho nyong cuma ngene kotak. Kencet kuning truk ditindih apa-apa. Kon kowe mulane kon kowe ora menghormati karo nyong. Kualat kon. Ayo, Harno, Ayo. kabeh. Hormat. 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 Gerak. Maksudnya dudu kowe. Lah sih. Berarti dihormati. Maksudnya kon ki kudu ngajeni mari nyong. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Oh, sadaqallahu alazim. Lah miki jare nyaluk di ngajeni wis. Di bocah kaya bocah ngeri idiot ya kaya kowe. Lah kepimen Ye. sih. Aduh. Oh Harno kayak menang bae. Sing idiot ki sebenarnya siapa? Lah nyong njaluk diajeni. Lah kowe Kamu iki bisa ngajeni. ngajeni. Ngaji aja Yasin, ora ngajeni nyong mayit apa? Bocah kaya kurang ajar. Dihormati ya wis, tuh nyaluk diapang namane ndeleng. Ono pancen sentimen karo nyong ya, Pak. Ya ora memang kenyataannya kayak kuwe. Pan nyaluk diregani apa? Nyong kudu diregani kae. Ya wis pan didol pira saiki? Pan diregani pira tak tuku wis. Ya anggar nyong dituku karo wong-wong mana. Lah kon sih keprimi lah sing rewangi. Maksudnya kayak rongok kena cempek. Ya pipi. Ya keprimen jeneng. Maksudnya kon kowe kudu terima kasih karo nyong. Oh, Angger terima nyong langka, lupit langka. Kon ora pada mbaduk, Oh ngerti? iya. Ya wis terima kasih Anda. Terima kasih. Matur nuwun Slender, matur nuwun. Terima kasih Slender, terima kasih. Wis aja kesuwen arek wong edan, won. Ya acara Semarak Kebangkitan Bangsa terselenggara berkat kerjasama Partai Kebangkitan Bangsa dengan calon anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah Mas Ahmad Fadli nomor urut 2 dan calon anggota DPRD Kabupaten Banyumas Mak Rofik Kamilun nomor urut 2. Berikutnya menyusul ini Habib Muhammad Al-Habsi bin Habib Ja'far Al-Habsi juga calon DPD tahun 2004 wilayah Jawa Tengah. Ya, sekali-kali Habib anak wakilnya ya, Habib. Juh pimen.
lawan Kang direwangi ya tenang Pak nyong rewangi kok nganti kan urip-uripan Mati-matian urip-uripan sampe. ya mangkat beres Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Mutafa'ilun mutafa'ilun Hajabat humma, hajabat humma, mutafa'ilun mutafa'ilun hajabat humma, hajabat humma. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. mutafa'ilun Hajabat humma, hajabat humma, mutafa'ilun mutafa'ilun hajabat humma, hajabat humma. Hasbunallah Wa ni'mal wakil, nikmal maula. wa ni'man nasir. Hasbunallah Wa ni'mal wakil, nikmal maula. wa ni'man nasir. Mutafa'ilun mutafa'ilun Hajabat humma, hajabat humma, hajabat humma hajabat humma. mutafa'ilun, mutafa'ilun. oh yeah Hasbunallah Wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah Wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'man nasir. mutafa'ilun Hajabat humma, mutafa'ilun hajabat humma, mutafa'ilun hajabat humma, hajabat huma mutafa'ilun. Brabut bahar arut betulanan kon iya Kang siap ya Deng iya wis pokoknya nyong ge difitnah kayak gie ngelawan Kang si penting iya wis nyong ora salah kok iya wong bener ora bisa digawe salah wong salah ora bisa digawe bener senajan yang kana lagi kuasa ya oh, iya nyong percaya lah kasing bakal kuat ngelawan dalil la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim tergantung menungsane perek karo Gusti Allah apa ora tunggale dalang iya wayang ngarep perek karo dalang ya tinggo terus metu terus gelute menang iya ya menungsa terus perek karo Gusti Allah wis wong Gusti Allah kuwi duweni apa kuwi mau asma 99 sing ngarane Asmaul Husna mulane nyerek merek perek dengan asma mulane bismi Allah iya ya bismi Allah alif diguang dadine bismillah bisane alif diguang alif lambang kesombongan sih iya lagi jejer rezekine sombong mesti ketempelan sifat Fir'aun ora ketang sapropirane iya ya iya pengen apa sampean pengen sugih Allah punya asma sing namanya Khoniyu Al-Ghaniyu iya ya ya pengen segalane dal jalali wal ikram nah kayak kue iya ya kon percaya nemen wis percaya nemen mati sebagai tumbal fitnah tak lakoni Kang sing penting nyong orang nyolong iya ya mangkat Kang
Ki nyong kayong ora terima nemen yakin. Ora terimane primen. Nyong dicecek karo kono ya. Iya. Pokoknya diundang para prajurit. Para prajurit. Kumpul, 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 kumpul. Ayo maju, maju terus, pantang mundur, maju sampai titik darah penghabisan. Ayo maju, terus, pantang mundur, maju sampai titik darah penghabisan. Ayo maju, Kendake diatur nasi mik. Kendangnya menonjol. pantang mundur, maju sampai titik darah penghabisan. Ayo maju, maju terus. Ayo. Ayo maju, maju terus, pantang mundur, maju sampai titik Jagong beri. Para prajurit. Kompas ya. Iya. Kok iki tekak namene kon wis pada ngerti kabeh apa durung? Wis ngerti apa durung? Wis ngerti? Apa durung? Jawabannya pada prajurit. Berhitung mulai. Nganggo angka goblok. Kek, selentang gue ternyata pancen nyolong temenanan. Nyolong temenanan. Ya, iya. Mulane rencana kedua selentang dikeroyok, kebuki dipateni ya. Ini kayong males nemen ayo. Gantian karo yang kawan ge dikumpul ora bisa diatur.
Iya yang prajurit bisa kacau kayak gini ya. Yang menggendaki kon kabeh. Maju serempak aja siji dadi ndak sih sabarane selenteng gue wedi karo gerakane kon. Siapa banger kon ki kok maju siji. Tubul kon mlaku. Ayo. Mari kita kemon, serang, hancurkan Karang Sebung, pateni Lupit karo selendang. Yo, yo. Maju, maju, maju. Maju terus, pantang mundur, maju sampai titik terang penghabisan. Ayo maju, maju terus, pantang mundur, maju sampai titik terang penghabisan. Ngomong karo adine kon. Ngomong apa? Mustika meriah dilima kon dipalekaken. Aduh, weh. Malah ngidoi. Siapa kon? Aku arane Rasbin. Rasbin. Nyong ora bakal mungkin wong nyong sing nyakseni. Selendeng kowe ora nyolong, kayak bocah jujure para men. Awit cilik ora tau. Hebat ya. Hebat apaan ya kayak gebe? Ya hanu ya. Oh bisa kuat nemen ya hari ya. Bisa nih kuat nemen dan tapi ora apa-apa. Dadane tangen layah. Dari tante sing laras. Hebat aja, hebat. Wut, sikut mancing dada. Kuat panser dilawan. Aduh, wah duit terlat wah. Ini mau. Sok, nek. Kuda-kuda lemah, sikat regetek. Nggak usah pakai dok ngapain dok. Lah iya makanya dulangi. Set, wah, kuda-kuda lemah. Wih. Lebih terarah kepada gerakan dok maksudnya geraknya apa maksudnya apa nendangnya apa maksudnya Alon-alon tibane alon. lah iya dok maksudnya stop Sok mong slonong hop piye. Aduh lah iya Men woi banting salto men Jurus apa iki? diarani jurus tendangan tanpa bayangan Hong Fi Hong Wong Pehong siapa? Jet Li Jet Li siapa? Jet Li siapa? Jet Li ya empu ngejet apa empu
sakti mandraguna kebuk nganggo wilahan kayu ayo maju. Oh, Eh, kanggo aku kuat sebelah. ya orang. Eh, Wah, Eh, kenapa kowe oh ini jurus tipuan. mungkur ya? ya. Wah, kedisitan ya. Iya. Eh, Bisa dibalangna ya. apa? Dibalangna. Ya itu namanya jurus tipuan putri gitu. Tesi awir. Wah. Ayat. Pak tok tampulin di Gus ini dilosen Gus. Woi. Hop, shit. Cul. Wah. Hai. Wes. Loh, nanti. Lek lok. Les. Nanti lemes. Lek lo. Lek lok. Kang, nyontong maju Kang. Ya, hati-hati. Gebrak temen. Ora weruh. Ya jebrek kena. Balik kena. Sing balik apa nih? Mustika merah delima. Aku tidak mengambilnya. Dari siapapun itu fitnah. Makanya saya melawan. Paham? Kamu pulang aja lah. Beh. Kudu mateni kon. Mati nih golek ora saka golek liyane. Matine wayang kene tangane dalang goblok. Oh, Nah iya. Sekep. Jurusannya loh ya. Ilanyar gue. Langsung dicawuk. Hop, we eksek we. Ya ya. Sip. Pinteran. Pinteran. Waruan somek selor. Wah. Walah. Isin nemen yakin. Iya. Ada dalam lah. Dalam dadak. Mempunyai warna dalam bisa kayak kue. Merek. Babak. Babak kamu tendangan. Nyontong bu. Cilik tapi sadis nemennya. Iya. Somek selor. Jurus obat nyumak. Nyamuk. Nyamuk. Sak selor mek. Hop, we sak ayat. Iya selor mek.
badak kon mati kon. Jurus pamungkas kowe. Jurus pamungkas oh. Senyoto. Apa nih? Senyoto pamungkas. Senyoto. Senyoto pamungkas. Set. Aduh. Lah, Iya bodoh. Preman. ngefong. Iya sekarang keberhasilan kadang-kadang seringnya orang berulang-ulang ya. Iya. Ngarane ngarane. Waduh, ada mati gue. Ya puas kok. Loh, gawane minyak angin. Kampak. Kampak kok bener. Bisa minyak angin. Lah minyak angin cap kampak kok. Setemek set. Nah, wah. Aduh, iya. Aduh, iya. Cepat. Nah. Aduh. Preman. Untungnya dikit-dikit. Tas. Biat. Ngosong. Kowe cukup nandas golek meneh. Ndase. Pada kayak waras ya. Primen? Untune. Om. Ayo Om. Siapa? Kowe untune ke mau butan. Untune butam iki kaya Om Omaras. iya. Om Waras kalau senyum ke Om. Hah? Jadi Kena Om. Ting Om. Ajak ke nemen-nemen Dik. Yo. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saudara-saudara sekalian, aja dalai A. timbangannya gelut suka udut dulu. Udut dulu. Rokok apa ora? Ora Larangan merokok dalam agama Islam hanya satu kali. apa kowe? Wala uduti wa antum sholati. Artine Aja wani-wani udut ngar lagi sembayang. Panas. Udut dulu. Utuh dulu. Bubar mangan paling benak. Utuh dulu. Atis paling benak. Utuh dulu. Ketemu kanca paling benak. Utuh dulu. Sing ora udut tidak boleh. Utuh dulu. Goreng tempe bisa mateng. Bolak-balik. Memek kasur bisa garing. Bolak-balik. Ngapalaken Quran enda cepet. Bolak-balik. Lanang wadon paling benak. Bolak-balik. Utuh dulu.